Mbah Jarno kejongko ya wis. Kok iso iki lho. Dikira aku gak kuat munggah be. Asam urat disodok bokongku. Injing ngaturaken sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah. Iki sing teko iki mayoritas Islam. Tapi sing jawab mek wong 7. Monggo Bapak Pamongi, Bapak Bapinsa, Bapak Polri dipun jawab sami-sami nggih. Ben selamat sedaya warga desane. Amin. Adik gak jawab sampe tak jelok tak ambung lho ya. Ben selamat sedaya pamong desane. Amin. Pinaringan berkahi Gusti Allah kesehatan rezeki kata barokah. Amin. Ben selamat sedaya senimane. Amin. Ngaturaken sugeng dalulan. Assalamualaikum. Sampai tuh lanang ta wedok? Wedok. Lah kok ngono suarane? Gak masalah ngono. Lah piye? Aku mau nang dalan ketemu bapak-bapak iki are. Aku timbangane kecakup tak warak. Lanang apa wedok? Lanang. Timbang aku kecakup nang kene aku mulai gak apa-apa. Ya sampean iki lho kostume wedok lah apa kok? Wedok. Anyane wedok, Nduk. Dipun baleni malih nggih. Dijawab kanthi ikhlas. Sing jawab salame Mami Okta tak dongakno akeh rezekine. Amin. Ngaturaken sugeng dalulan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tatas titis termoco sampun dijawab sareng-sareng Nduk. Kula dongakno mugi pinaringan sedaya ingkang sampun mirsani pagelaran Akbar Budi Wijaya. Pinaringan berkah Gusti Allah kesehatan rezeki kata barokah. Amin. Sempanuwun channel-channel YouTube yang meliput dalu menika ana sapa ae? Mas Dion MKD. Cak Lem Bakso nggih. Sempanuwun kerja bareng dengan channel YouTube Budi Wijaya TV mi. Ten mriku wonten napa mawon, Nduk? Bukan film humor. Sing terbaru Campur Sari mi. Deliwung Anti galau. Nggih. THJ tasih nyengkuyung dalu menika matur sembah nuwun. lighting Fortuna lighting idolae arek Jombang. Ugi kunjung matur sembah nuwun anak-anakku sabu ingkang sampun rawuh. Injih. Ugi kunjung anak-anakku sing ingkang rawuh tim pedhot jalur langit. Sehat selalu. Terima kasih tim Kepangke malih kali Mami Okta. Ugi kunjung katur jami'an sing kanthi operasi cangkem pole wurung. Nggih, goan matur Bapak Guru sugeng dalu. Nggih. Nduk. Nggih, Mami. Padatan saben nggih menika bedayan Sekar Sari kang diwiwiti sesarangan duo iblis. Selembaran kodok ekara kudu sabar lan nerima kaya ngene rasane mesti kaya wayang kinawi lakon kaya ngene rasane ati kaya wayang kinawi lakon. Sepindah malih matur sembah nuwun sowane para warga ingkang mirsani pagelaran Akbar panggung Perkasa Budi Wijaya. Ketara kok nambah aku ayuan aku. Buktine aku dipasang. Aku kate dipasang lho kono gak gelem mi. Ndi? Ngono. Lho lapo? Gak kampot benere. Nggih. Matur sembah nuwun Bapak Ibu, sehat selalu nggih. Desane Klampok.
Desa Gintungan, Kecamatan Kembang Bau. Tepuk tangan Desa Gintungan istimewa. Gak kompak. Wong karek keplok ae iki angeli rek. Abah Sugeng Dalu nggih. Tepuk tangan katur Desa Gintungan. Alhamdulillah. Secarangan Budi Wijaya adikmu jeluk enak. Artis perdana Budi Wijaya, siapa dia? Ning Bella bersama Ning Kiki Amelia. Setunggal kali artis ingkang mendukung dalu menika Mbak Bella nggih. Mahasiswa kali Mbak sinten? Kiki Amelia. Kiki Amelia. Inilah Ning Bella bersama Ning Kiki Amelia. Mudine tim pedhot jalur langit komen. Godhonge para katana sabar momong putra menang jombang mampiro sengon lemah kenang ake wadine dodo rasa bang mas kiri mau ingat yen ora seneng apa mestine. Semanuwun katur Mbak Bella kali Mbak Amel sampun rawuh te mriki dilajengaken Ning Nana Disco bersama Ning Marsa. Mas meneh-meneh mek ketok Mami Okta simpangan aku nunut Mas. Aku mau gadul prauto Mas. Inilah Ning Nana Disco bersama Ning Marsa. Yo, hae. Bisa gambang rapi iso nyulik bisa nyawang rapi iso nyanding Aja golani lopesa iris golanono abang ijone jombelani sing irang manis gelanono anak bojone. Di belakang Ning Nana saya tampilkan pelantun tembang manis campur sarinya Budi Wijaya. Sinten Dok? Ning Nyantika Dimasari bersama Ning Putri Agung Sedayu. Oh, tiga sekaligus. Ning Rani Asmara. Trio darah katur jenengan sami. Ning Putri darah Tinggi. Ning yang Tika darah Rendah. Ning Rani darah Kotor.
kalebu alas kulit ijo sing nyebut keges wis tuwe bojo mundut lampiah ning pasar babat tresnaku suci donya akhirat. Untuk Dek Brian ulang tahun yang ke-24. Selamat ulang tahun, sehat selalu, pinaringan berkaing Gusti Allah, kesehatan rezeki kata barokah. Langsung ke mawon Nduk. Sing duwe horek Jombang mi. Sapa mi? Mendi Wulandari kali Ika Ropeng. Ropeng. Peng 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 peng. Duo darah. Horkin Jombang. Sampun dilajengaken Di belakang Neng Momi saya tampilkan pengereman asli Budi Wijaya Neng Susan Warsono bersama Neng Titin Subayu. Apa itu Mi? Dua personel senior keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya, Mbak Susan kali Mbak Titin. Titin kali Bu Susan langsung ke mawon. Ije peranan pentingnya Budi Wijaya Neng Vikum Sukrisna Neng Rizky Sukasti Jerakan-jerakan ingkang sampun Neng rawuh. Yuni Suyanto Neng Yuni jerakan sinden. Neng Vikum Jerakan kepang. Neng Rizky Jerakan kebaya. Ditake.
boten pingin. Lu meneng ae nek. Di belakang Neng Rizky saya tampilkan senior Budi Wijaya. Temeriki langsung kemawon pemeran sinetron lagi viral di YouTube. Ingkang pertama Bu Endang Sukentut dengan sinetron Anak yang Tertukar. dipun pandekani Ibu Rete-Rete dengan sinetron Remaja Masa Kini. mergane pure Di belakang Neng Endang Sukendut saya tampilkan senior Neng Yayu Karmala saking Lamongan. Ibu Yayu saking Lamongan tuan rumah rek. Iya rek. Disusul Ibu Mary saking Mojosari. Disusul Ibu Irma saking Musian Jombang. kagem kru pedot monggo disiapno. Kono jarangan blendrang iki lho ya apa? Marimar. Je Mami, Sing liyane enak-enak giliran koncone Mami jangan blendrang. enak nek dipangan meneh mi. Sepanuwun soane para warga temriki Bedayan Sekarsari kairingan all artis saking keluarga dalam Seniwati Group Budi Wijaya. Blender mengguri. Monggo Mas Jono. Mas Jana, ditarik Mas. Sugeng dalu Mas Samian. Semawon kapiran tuh beri kita mangipun gelo Mas, ojo gelo mbek wong wedok Mas, remek. Semangat. Terima kasih.
Tak tunggu balimu. Nggih. Mek wonten wedale nggih, tak matur pesona tak tunggu balimu, Mas. Sing penting iki lagu sing asik. Yo! Budi Wijaya. Iki sing nyemek-nyemek, Mas. Terima kasih. Kutang Jombang arane Jawa Timur Tratai uga disebut kota beriman bersih indah nyaman wis dadi nyatane kota santri ya pancen Budi Wijaya iku ludruk andalane Kang Mas Didik Purwanto iku pimpinane dasare Pancasila wis dadi landasane berjuang ningkatno pembangunan pancen maju kutha Kabupaten Jombang. Sepanun sampun mirsani pagelaran akbar Budi Wijaya kemenika padatan sampun bedayan Sekarsari. ingkang dipun lajengaken keluarga seniwati saking keluarga dalam ludruk Budi Wijaya. Dok Ya Mami. otno informasi nak Cik, Anda jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda, karena Anda akan dihibur pelawak kondangnya Budi Wijaya yang akan diawali oleh Cak Aris. Sreneng suka kudu eling laluas padha-padha bejane wong lali cipeco sing eling ngamong rasa ya mong waktu jumbo kali kahanan sampun dalu kula Mami Oktaser Limriti di malam hari Dan saya Ning Mariati ngaturaken sugeng dalulan Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kula nuwun.